Call me, share ash. Nganggo songkok putih ra kaya Mbah Masri. Gusti, Gusti. Iki malah nganggo songkok putih talon lamun belinding munggah malah kaya barungan.
Nah aku ya kayak Mbah Masri, celonggah celuk ya Mbah ya. Kono semeh ping pindo, cah aku urung kelakon. Piye? Lah Mbah Masri ganteng anjen kerumatan aku ora ya, Dik. Kikek lakon nopo ya, ya. Malah kaya dokter aku tak pikir. Ngene bingung kebangetan sing duwe gawe ne ya bejo. Kok ora sida njaluki lakon rabine malaikat kowe. Ya iya aku ngomong awan mau dituruti njaluk lakon nangile ra karuan are. Lah iya ora lakon rabine malaikat lah ya laire pusa. Ono piye de Firaun mang piye? Gusti Allah ger. Rupa kaya wedhus e Gusti Allah. Ning ya ora apa-apa wong ancen lakon iki ya lakon deles, lakon sejarah. Laire Nabi Musa, piye-piye ya dilakoni wong ancene nang nggone pakem ya ana. Mulane ra ketang piye turuti lho dagelane telu cah. Telu piye wong nonton arek ape mbrosot arek telu. Wong nonton. Iki seragam tok. Aku malah nganggo pakaian ngene kok susah aku. Nah kowe susah nganggo-nanggon ora mbok ukur karo awakmu. Lah kok ngono? Gayamu rupamu ganteng nalar nganggon-nanggon kaya wong kudu. Gare nek aku persis kaya awuh malah kalah baik nek Mbah ya. Lah ya ya pantes e. Kowe ku goblok arek salahe. Lah kok iso? Emang mlayu ring ngendang sedelok kono tak entuk pakaian kaya aku nyelah ngene Yai Masri. Ora nyelah kok salahe. Lah Mas yo ngono, kon nyelah-nyelah kok kene, kono ki yo kadowan kene gendang. Ya ora apa-apa persiapan nah wong nyelah. Kowe ngono wong ancek waduh Gusti ya Allah. Iki wae yo lek ku nyelah kek bocah iku mang kok. Ning apik kowe pantes kowe songkokmu lah yo apik kok nyek. Apik piye songkok gegeden malah kaya kucing delik ngene arek. Sing mbok en sing mbok entoke kok macem-macem brengos mbok ndelewerno munggah. Lho, brengose wong Mesir arep padane arep. Aku iki ra entek-entek kan wong Mesir. Basa Jawa ngene iki jane ya ora patut. Lah kudune patute nganggo basa Arab. Lu kandhane kok juguk kae kok. Lah wong kowe tiape nganggo basa Arab lho. Kemakimu mosok kowe iso nganggo basa Arab. Yo penyesuaian cerita, ceritane wong Mesir basane ya Mesir. Neng Mas yo penyesuaiane wong Mesir jenenge basa Arab kuwi angel. Angel ora ora kur wong iso nganggo basa Arab. Angel lak kowe mergo ora mbok pelajari meneh aku lagi basa Arab. Nah, basa seluruh donya iso kok. Iki jenenge ya wong sombong. Ora sombong neng dijajal. Tenane. Lho. Purwo dadi. Aduh. Lho, iki piye dagelan? Markonye. Piye? Kowe lem dagel iki lagi bengi iki apa wis suwe to? Ya rumahku karo kowe ya wis suwe. Lho, Mas ya suwe mosok parian kok purwo dadi aduh iki. Lah purwo dadi iku piye dak aduh wong kene karo kono cah. Tegese iki nek parian iki purwo dadi kotane. Sing dadi nyatane. Iso ngono kok. Ndek wong ora mbok kei kotane kowe mbok takokno purwo dadi entuk aku ya aduh. Kowe ku goblokmu ora to. Ora ono aku kok goblok iki lho. Lah kok ora wong parian mosok purwo dadi tok. Lah nek perkara parian kowe pengen gawe model piye tetep iso jawaban. Alah ora setik kemaki. Keneng dijajal. Tenane. Lho, tak kei parian iso. Sembarang purwo dadi kotane. Sing dadi nyatane. Nek ora iso, sampluk sak nyonyore. Kok garansi nih? Lah wong tipi nak ndak no nganggo garansi ngono ndak rawani. Kowe tau ndak? Sing rawani garansi ku ora perkara aku ora perkara tipi. Apa? Sing rawani garansi ku bakul sapi. Lho. Lah kok iso? Jajal sapi ini kok kon gawa balik mulai kuna sapi ini gini tak gini terus rakneng dibelek no. Ya ra iso wong jenenge sapi wis dituku kok. Iya. Iso tenan parikan. Iso iso. Kok gayamu garansi TV barang. Lho lho. Wong kuwi ora duwe TV ae. Nyek wong lha iki ora TV. Endi? Iki. TV hitam putih. Lah rek ra awet timbang berwarna kaya kowe kadol terus iku. Kadal.
Hitam-hitam putih lah sing penting awet. Lho ngene kanggo butuh kok ora entuk lho. Lah ngene iki kan umpama didol ora payu ning manfaate kan akeh. Lah kok iso? Ning nggo deluk-delukan. Kena nggo ndungokno anu nggo ngingetno berita. Nah, lah ana TV kono-kono saiki ora model nganggo antena, model nganggo remote ceprot ngono. Ora ana remote kok ceprot. Unine lho mak cetet ngono lho. Lah iku jenenge antek anu remote ki ngono. Aku iki boser ora kuat nemlekno nang dhuwur tak tumpang nang dhuwure ngene kok. Lah antenane ndi? Iki jurusan loro iki. Sing iki jurusan ndi? Iki rumah sakit Blora. Lah iki? Iki jurusan nyumpleng. Hei! Ono nyumpleng. Lah nek mulai rene ora metu nyumpleng api dalane. Iki ben nang nyumpleng mbok getak heh wong dalane ora tok liwat. Kowe pikiranmu ngeres. Lho kok ngeres wong liwat kok ngeres iku piye? Lah pe metu ndi? Aku metu telu. Apa narak-narak kowe tutuk kono sambeng iku nyusul amin. Lah apa nyusul amin? Emang diparani amin. Tak jajal cek parikan. Silakan. Ra iso titeni kowe. Ala wong parikan ya. Nah takok aku aja sing nenggol. Apa? Sing abot ngono lho karwan lek ku jawab. Lho, contone kok ana takonan kok abot. Lha nek lamok parikan enteng-enteng ya kecil lah. Nek nggae parikan aku aja sing enteng sing abot nisan. Contoh. Contone nek takon aku ya. Nah, bulan kae bobote pirang ton. Ngono iku abot, dadi nek mikir ya angel. Gayamu ini. Lho. Kok ora timbulan barang. Lho roh are. Wong munggah bulan iki ya ora kur wong iso munggah. Sing kandha sapa? Lah tanggaku yo ngiklik-ngiklik tutuk kono kok. Tanggamu sok mepet gedhek tanggaku bar munggah bulan. Ora tau sekolah cahe. Ora tau sekolah gini. Sing iso munggah bulan ki wong Amerika. Lah wong Amerika ngejak tangga bola tanggaku kok. Ora ana. Lah diomong ya. Lek ana ki dhewe karo tanggaku. Ora percaya. Aku lek ngerti mergo dikandani tanggaku mepet gedhek ki lho. Ora ngandel. Lah ora ngandel aku tak bahasa Indonesia. Apa? Kowe iso basa Indonesia? Ya iso. Basa Jawa? Ya iso. Aku tak bahasa Indonesia artekno basa Jawa. Terus kowe sapa ora? Kecil. Sing munggah ring bulan sapa? Neil Armstrong. Wong ndi? Amerika. Iku karo tanggaku. Alah dhewean. Diomongi kok aku tak bahasa Indonesia artekno basa Jawa. Jajal. Neil Armstrong kan wong Amerika. Ya. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Basa Jawane piye? Neil Armstrong tumeka ning bulan karo selamat. Oh, wong loro. Kowe dikandani ngeyel kok, Gol. Wong loro, wong aku bar diceritani tanggaku kok. Kowe iki wonge marai ngeyelan, urung didudono ngono ku urung percaya. Kowe biyen lekmu sekolah iki jol kerupuk menawa. Kowe iki ngomong apa leh, Ros, Ros. Rupa iki anggere wis mokar maker ya ngono iku. Ora ngono. Ora ngono tek wong sumur watu ya teko kene lho jajan. Wis ora apa-apa wong yen buta ndelok ya ben ndelok iki mah gasak dadu ra payu dak ngono iku. Lah kok gancang dadu ra payu. Adate nurut-nurut neburi ketoprak nggawa usiran nggawa dadu akeh-akeh daduna kene nare dikecrek polisi no kengko. Ngono kuwi iki pemberantasan judi ora diintuki karo bapak aparat pemerintah. Ngono. Ya wis ben ora kulino dadu iki malah aku ngomong teko ngendi? Mbah tak ini tak enggak enggono tak sliwer-sliwerno ben ora mbok takoki ya. Lho iki mah lho ora percaya. Endi? Lemu sekolah iki jol kerupuk. Kok jol kerupuk? Lah wong Amerika kok karo wong Jawa. Lah iya aku tak bahasa Indonesia Jawakno. Oke. Okay. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Basa Jawane piye? Neil Armstrong tumeka ning bulan karo selamat. Lho wong loro wong iku dikandani ngayal kok. Dhewean yo, Nyek. Lah selamat mbok tinggal. Lho lah kok iso? Ha iya karo selamat ana marek wong Amerika jenenge selamat. Gak ono. Lah iya jenenge selamat iku wong Jawa. Neil Armstrong wong Amerika. Ning nak selamat iku wong Jawa. Ya iya ya. Oh. Karo selamat iki teko kono selamat ngono lho. Ha iya selamat. Gayane kon takon tek sing angel. Ape parian apa? Ngetan bali ngulon. Apa sejane ning kelakon? Pinter e. Alah karek jeplak dagelan jaman aku cilik ya ngono iku. Blarake disampirke. Omahe cerak ora ngampirke. Pinter. Sandale dibuak ngidul. Aduh apa cedak? Ora dalah. Jawaban niku ketok sepele ning angel iki. Heh. Sandale dibuak ngidul. Ya karek ning buah aduh apa cedak? Lho iki piye? Nek dibuak iki cedak. Ya ijeh ketemu.
Nah ada ilang markonye apa? Kok? Aja ngamuk kancane. Lah kok ora ngamuk piye? Lah maksudnya piye? Sandale dibuang idul bakal ora iso kumpul. Ya iso lah kok aku nak mbok srekal ndak gedadapan. Wong aku wis roh kalem kok mbok ngonokno. Gayane kaya pinter-pinter parian. Ala parian aku tak kei parian siji iso jawaban ya juara. Apa? Lah aku tak parian bedek kowe nak iso. Halah kecil. Motor truk momot kukusan. Motiar kenar. Ketoke sepele ning angel urung tau ana iku dagelan ngaleh-ngaleh. Nek ya ora ana parian montor truk momot kukusan. Ana ngetan bali ngulon pariane amin ya ngetan bali ngulon. Pariane amin sambeng. Apal aku blarake disambirke dagelan aku bayi ya iku. Ning nak dagelan iki kowe ora tek iso. Apa? Montor truk momot kukusan iso. Apa? Montor truk momot kukusan atine krentek momot kukusan. Wah angel gogol ngono iku nganggo mikir kok maraya. Lah nek kowe iso? Ya iso sing gawe arek ora iso. Aku sing takon. Tak jawab, montor truk momot kukusan. Kentengen. Ora dalah. Ya jal moti kukusan ora kentengen. Ya kari delok kukusane. Lah kukusan piye? Nek kira-kira kukusane kok akeh ya tetep ora kentengen. Alah sak terko ya tetep kentengen aku kukusan kok. Lah nek montor truk momot watu ya benteng ndak ngono. Iku ya jenenge wong srekalan. Ora kok srekalan, lho kok perkara tak kok basah nek nurut-nurut tutup tutup parian bae. Lah ya wong kowe iki lah ya kemaki ya. Ora kok kemaki. Kowe karo aku bengi iki lakone Mesir. Mesir. Kudu pinter bahasa-bahasa Mesir. Bahasa Mesir. Bahasa Mesir kudu nganggo bahasa Arab. Bahasa Arab. Kowe mesti ora iso bahasa Arab. Ade ora iso gene. Sebabe kowe ora tau ngaji. Alah ngaji ae kok. Loh, Haji Masri ku ndak ra tau ngaji kok iso tutuk Arab. Aja nyekel daging waras. Lah kowe ngenyek aku are. Mbah Masri ku ndemben yo urung pati iso ngaji, nyatane yo panggilan ilahi yo tutuk Arab ngono are. Markone, piye? Nek jenenge panggilan ilahi ku tegese mati. Ora maksudnya panggilan munggah kaji ku lho. Lah nek ngono yo kena. Mbah Masri munggah kaji kuat ning nak ngene iki nganti mati tetep ora kuat. Abot munggah kaji. Kowe aja nglibatno wong iku karo wong iko. Lah kene wong jrontak-jrontok nang ngarep panggung umek dhewe are. Bahasa Arab. Bahasa Arab apa? Iso tenan? Iso. Tau ngaji tenan? Tau. Wong Islam? Islam. Kowe? Iya. Sembayang ora tau? Alah, sembayang ora patek penting. Lho, iki piye ta iki? Eh? Lho iki piye iki? Lah kene ya. Lah wong Islam mau sembahyang apa teh penting? Lah kudune. Ya penting. Pentinge piye? Sebabe wong Islam iki nglakoni salat iki kudu dilakoni hukume wajib. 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 Aku ya wajib, Pak. Lah kok ora tau salat? Iku rak sak senengku, ah. Lho. Kowe iki ya jenenge kiai dulu. Ning rak aku wajib. Ya pas ya wajib iki nglakoni to, Nyik. Ya tetep nglakoni, ah. Dina sewengi nek kowe ping pira? Saelengku. Kok ngamuk terus iki piye, Cah? Ping 5. Ah, kowe sing ora tau sembayang salah iku. Ping 5, Nyik. Sembayang kok ping 5? Sembayang iku ya sailinge. Ping 5. Sailinge. Kok iso? Ah, kowe jungkar-jungkir owah, awah, owah, awah ping 5 nak kowe ora eling. Lah dalah. Kowe ape dadi apa? Lah kok iso iku? Ning nak wong eling kaya aku misale kok pas ning sawah. Ha. Lah ndungu swara andan kumandang. Heeh. Rondong tong bleng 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 bleng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masya Allah, pendur. Mulai cah solat pergi aku eling. Lah kowe wong ngenang ngene, wah, wah wong ora eling iku ape dadi apa? Ngenang ngene nek ora eling. Markone. Nek yo ora umum nyek ah. Pamane ngampe banyu wundu terus Allah. Ngene kok ora eling iki yo ora umum. Tetanggaku ngono iku ya akeh kok. Apa? Bar wundu resik wis nggawa sarung wis nganggo kopiah. Lalah ana tamu, kula nuwun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Menapa, Dik? Diaturi kembalan kajat Kang Jan. Ya wis ayung, kok kondangane didhisikno sembayange kelalen ngono. Ya akeh ae ngono iku. Iku rak tanggamu. Iku tanggaku nanok kene ora ana. Lah iya nek ngono iki ora ana. Ya siji, loro, telu ngono iku paling-paling. Lah kowe kok itung-itung? Ya nak menawa. Ya wis perkara basa Arab. Iso. Ngerti bahasa Arab tenang. Ngerti huruf Arab. Kiye-kiye piro? 30 termasuk lam jalalah. Nek ngono kowe ngerti tenang. Oh, ngerti ya? Pinter nek ngono. Lah kowe ya ora apal. Ora ana aku ora apal. Huruf Arab jumlahe piro? 30 kalebu lam jalalah.
Anjen kaeku mbok bedhekku. Ayo ta lah. Lanane yo iku. Alibak tak sak jim. Yo kuwi. Ana pira? 30. Ora tau ngaji. Terus. Ora tau ngaji. Ngaji terus. Alibak tak sak jim ana pira? 30. Apa kabeh? Alibak tak sak jim kakok. Sing takok kakok karo dal-dal sapa? Aku ora takok kakok dal-dal. Kowe nek tak sawat mik. Aku takok alibak tak sak jim iku ana pira? 30. Apa kabeh? Alibak tak sak jim kakok. Aku ora takok kakok. Aku sing takok ae. Lho wong iki kurang pengalaman kok takok karo wong pengalaman. Dagel karo wong pekok. Ya ora wong ora pengalaman ora pekok. Lah nek kowe pira? 5 ah. Alibak tak sak jim? Ana 5. Apa wae? Alibak tak sak jim. Kak, memang ora takok, Kak. Mbok takokno alibak tak sak jim tok. Lah terus sing liyane gawe apa? Ya liyane ya ben melu kancane ah. Oh iki ngrembug perkara basa. Lah aku ora anut pitakonmu tak jawab. Saiki huruf Arab. Iya. Basa Arabe kowe ya apa? Kowe ya ente. Sae ta iki. Lah aku lino ning Arab kok. Dadi nek kowe ente, aku ana. Dadi aku kowe ente, aku ana. Oh alah. Kowe iku ente, aku ana. Kowe kowe aku kowe kowe ente aku kowe kowe ente aku ana aku lo ayo kowe kan aku ana kowe ente aja didingi kok aku ben ra bingung wong tangane ngene-ngene kok aku ra bingung kowe iki basa rape apa aku ana kowe kowe aja didingi kok pokoke tangane meneng. Nak ngarani ente iku kowe, ngarani anak iku aku. Ngger aku iku anak, nak ente kowe. Dadi aku anak, kowe ente. Aku anak. Iki engko suwengi ra perkara anak mbiyen ente thok iki. Ya yes, pokoke nak ngarani kowe ente, ngarani aku anak. Oh bahasa Arab ki angel lho. Angel ora iso kok. Lah nek kowe iso? Iso. Bahasa Arab ki ciri khase titenane gampang. Kok iso gampang? Pokoke anggere gurine nganggo on iku bahasa Arab. Nak omong gurine nganggo on mesti bahasa Arab. Ra percaya. Lho diomong ya. Buktine. Lho kowe karek takok sekolahan. Madrasatun belakangnya pakai un. Anggere gurine nganggo un bahasa Arab. Sekolahan madrasatun. On gurine nganggo on on garisan mistaratun nganggur gurine on mesti bahasa Arab iya ya dadi on mistaratun bahasa Arab bahasa Arab nek mi putih soon lah dalem anggur gurine on bahasa Arab titenane gampang anggur pokoknya gurine buntute nganggo on bahasa Arab masak bahasa Arab mi putih soon. Lah tak kono bakul bakso mi putih nara soon. Lah nek blendung ning bokong. Udun. Angger gurine on bahasa Arab. Basa Jawa iku. Basa Jawa nyilah bahasa Arab iku are. Blendung ning bokong. Udun. Sorry gebresek aku. Rodok ora penak. Dadi blendung ning bokong. Udun. Iya bahasa Arab amuramu. Lah nek gebres ngene iku metune irung. Berarti bahasa Arab. Lah nek kowe tak juotos. Waduh, tulung-tulung. Ora ana ing bahasa Arab amur-amuran. Ana piye mlendung ning bokong ki udun. Lah entak kok amur-amuran. Ora bahasa Arab nek mlendung ning bokong udun. Iku nek perkara basa kecil seluruh donya takokno aku apal kabeh. Bahasa Arabe sirah. Sirah roksun. Rambut sakrun. Kuping udunun. Cari mlendung ning bokong. Udun iku. Mripat. Ainun irung anfun tangan lengenun batalah pas pelajaran tangan aku turu jadi aku lali iku dadi mek tangan lengenun sikil sikilun blendung ning bokong udun nek weteng blentung ngisore weteng ra roh aku. Lah nek kowe bahasa Arab ora iso kemaki. Ora iso. Nek perkara bahasa Arab. Nah diparingi tembunge piye? Syukron khasirun khasir.
Syukron kasirun kasir. Iku ra nek wewek. Heeh, menggandeng resik ora ana uncal-uncalan. Tembunge ya dhewe. Piye? Syukron kasirun medite. Dadalah. Ora ana uncalan blas resik. Lah kowe kok rembug perkara uncalan iki lho. Dadi ngirim metu dagelan uncalan gemebyur iki kok resik. Lah wong kali gak duwe dhuwit kahanan. Iya iya. Bahasa Arab tetep kalah karo aku. Kalah apane? Nek kowe iso. Apa? Pamane kowe sesuk munggah kaji. Kowe ndelalah ning Arab kono. Pamane kowe ning Arab kok kepengin gusah manuk nek cara Arab piye? Gampang ah. Piye jajal? Kok Mbak Masri yo ana apa? Hei, wayuha. Hei, wayuha. Manuke mabur. Manuk Arab apa mbok gusah? Hei, wayuha. Hei, wayuha ngono. Lah piye? Manuk Arab domblong. Ente omong ape? Ora ana manuk nek nganggo ente ngomong ape iku. Wong Arab iki gusah manuk ya kudu nganggo cara Arab. Lah carane piye? Ora iso. Kowe tau krungu? Lho kok ora tau krungu? Carane piye? Mulane kowe ben pengalaman tak warai lungguh kene carane gusah manuk cara Arab. Gusah manuk cara Arab. Sesuk nek sapa ngerti kowe munggah kaji ning kono terus dadi tenaga kerja Indonesia nang gone Arab. Kowe nek diperintah gusah manuk juraganmu ben. Lah wong wis niat munggah kaji ku nggo sangu nek trimo dadi tenaga kerja. Lho sapa ngerti kowe ora duwe sangu? Lah ora duwe sangu ya aja munggah kaji, ya lunga merantau goblokmu ku. Ya merantau ae. Ning kono nek kon gusah manuk cara Arab tak warai. Mulane wong ki aja sombong nek ora ngerti. Carane piye? Nah, iki pamane manuk mencrok langsung digusah ngene. Nek gusah. Bismillahirrahmanirrahim. Manuk bulbul are. Wong gusak manuk nek nganggo bismillah barang ae. Lho manuk Arab apa jomba padakno karo manuk Jawa? Eh ngono. Nah, carane ngene manuk mencrok langsung sikat ae. Huntul nyanyatan duran tabalang watu tiba maku. Blas. Iku maksude iku artine piye iku? Artine? Artine cara artine. Kuntul iya-iya tandur tak balang watu tiba maku. Iku anak manuke kuntul. Iya, anak manuke dekuku. Dekuku. Gayamu engger, engger ngono kok ngomong iso ngomong Arab. Lah kok ora iso ya? Ngono ya kecil kalah karo aku nek perkara iku. Lah apa masane nang Arab gusah manuk teh? He wayuha. He wayuha. Lah kowe tau temen gusah manuk teh? Kuntul ya iya tanduran tak palang watu tipe mek kuge. Iku basa apa iku? Basa Arab. Anak iku yang mentereng bahasaku ah. Apa? Aku mau ke omah roh motor kecelakaan. Neng di? Neng juwono motor bus numbuk motor colet. Motor bus numbuk numbuk motor kol. Motor bus numbuk motor colet. Bus tulisannya piye? BUS. Macane? Bus. Eh, iya iya. Numbuk motor colet. Kol. Tulisannya piye? COLT. Macane? Colet. Eh, iya. Numbuk mantar kol. Aku ditakoki wong dhuwurin runge mancung wulune brewok-brewok. Wong Arab. Ora kok kebo kok. Iku biasane ciri khase wong Arab ki ngono. Kok sing ditakoki aku kok sing bedhek kowe. Ditakoki karo wong irunge mancung takok. Le takok. Hai ente. Ada apa ini? Ngono. Iku basa ndi? Wong Arab iso ngomongin bahasa Indonesia kok aku ora iso jawab nganggo cara Arab. Isin aku. Tak jawab cara Arab carane. Motor bis numbuk kol pikep-pikepe gejukur kali. Tak basakno Arab iso. Bis malam. Motor bis numbuk kol pikep-pikepe gejukur kali tak kandani. Ada apa ente? Ini ada apa ini? Lah tak dudingki. Iku lho aku ngono. Nek tak basakno Arab carane. Bis malam. Nasar kol pikab kole apa kole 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 glunding jujur kali koleng glunding ora ana. Tiba kowe kuntul iya-iya tanduran tak balang watu tiba mekku ge. Ada apa aku? Bis malam. Nasar ko pikab. Koleng. Koleng.
glunding pikir kali. Pacene bahasa Arab iku angel. Mulane nek ora iso perlu dipelajari temenanan. Lah iki harus bisa menggunakan gaya bahasa sing akeh mergo jaman-jaman maju. Jaman wis jaman modern. Jaman-jaman internet, jaman-jaman TV, jaman-jaman elektronik. Mulane nek iso paling enggak 3 bahasa kita harus bisa mempelajari. Iya, iya. Ya tau kuwi kepinterane. Ngono ya. Jenenge kepinteran iku luwih penting timbange donya brana. Heeh. Duweni donya brana akeh nek nek pamane menungsane iki bodoh orang kita ngepi tetep sesok dunia ini entek lah nek kepinteran ini duwe orang kita mengurung duwe ini dunia brono insya Allah bapang gue golek dunia brono iya iya contoh aja nek kaya kue aku tetep iso golek pangan iya sariman ngono iso lagi ini wong jenenge wong pekok wong angel woi rambutnya kayak pemain bal-balan Jerman kaya Ronaldo Gusti paring ana ampun menungso kok ana sing kere-keran iki rambutmu iki apik nek rambut kaya toplek walah maceme ngomong aman ada acara apa ini wis sikile dibungkus lho wong Arab kok sikil dibungkus kok ketok jeber ane tak tutupi ketok jebere iku ada apa apa ente mrene ada HP ente iki apa ente iki kowe anakku ada salome yo lho iki dagelan kok celok iki piye poso dagelan iya kowe ngomong ente yo anakku alah anakmu jenenge ora anak apa? Tuti kok Tuti? Iya Tuti apa? Untungnya metu Siti pakane merongos ojo ngenyek ganti ganti siapa? Ora Tuti siapa? Sinyo Sinyo ya pak? Gusine menyonyo iya lah kok iso ini piye? kabarnya piye jare gue winginane lunga aku iso bone Jakartaan saiki nek ngene kowe duwe ketoprak pirang-pirang sasi ngedur iki ra mesti kayamu akeh akeh ha nek akeh yo kita kandani piye ku mumpung ana bakul sapi dulur mlanang Mbah Kaji Masri aku wis tuku tuku apa sapi remaja sapi kok sapi remaja iki sapi apa sapi sing enom ndak sapi remaja tuku karo Mbak Masri tuku sapi remaja. Iku jenenge sapi doro. Doro iku manuk. Ya bener Agol, doro iku manuk, sapi nom iku sapi remaja. Sapi remaja. Sampeyan samene iki lho. Ya sapi remaja iki. Sapi remaja. Kok ingoni pirang sasi? Nggih sik. Iki omongan radunung. Panek sapi kok remaja. Sapi nom cara gunakake sapi remaja. Lah nek sapine wis tua, ya sapi tua. Nek sapine jepedet, sapi kecil. Sapi kecil. Nek sapi doro, sapi remaja. Lho Pak Masri kok nuntun sapi, sapi remaja. Iku sapi cilik iku lho, setengah gede. Tuku sapi remaja piro? Tak, aku tuku siji. Lho jare telu. Telu mati ngono. Mati loro. Mati kersane ngalah. Ra dibotok marang tuang. Mati wis kok dhuwur kono. Dhuwur di. Oh, berarti sapi ceblok. Ya Allah, nyek-nyek. Sapiku dijukuk nyawane karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku iku ora rupamu kok wedi karo dhewe. Tapi nanti kena ora gambarmu ora rupamu iku malah wedi aku. Cagau yo ngene iki ya. Ayo pecanggal. Lah kok dagelan telue kok ora kompak blas. Ada apa sih ada apa? Ada. Kowe iki ngomong apa? Bahasa Indonesia kumpulane cagau. Iso piye? Lho, saya berbicara bahasa Indonesia. Tapi kalau salah saya jangan dipaida. Ah, kok diguyu? Kalau saya tidak saya paida. Tidak. Masalahnya apa? Itu kan sudah kamu pikir pirang-pirang dina. Ini tunggale iki. Oh.
kan kita ini bertiga kan kancanya. Iya. Makanya kita jangan mentala. Dan. Sebab apa? Kita kan tidak isa. Iki ngomong apa, Mas? Ya itu mbok menawang. Rusak kabeh. Sapi remaja telu, mati loro kari siji. Sing siji mbok kapakno, tak dol. Sing nuku sapa? Tanggaku jenenge Karyo Letong. Lah matur kok adomen to. Lah tanggaku mau adoh. Dol ngene Mbak Kaji ae. Ngendi? Ngene Mbak Kaji Masri ngendang. Dalan gorene kene kono. Piyine? Daloron gorene. Oh, tumbakne motor colot ta? Ora enak. Enak tumbake motor truk. Motor truk, motor truk. Truk, truk, truk. Truk. Tulisane piye? TRUK. Macane? Truk. Gagelan senior dibales. lah hanyen ben lucu ora oleh. Goblokmu. Iya, karo kancane kok sik tok kowe karo aku dudak-dudinge ono apa? Lho kowe mending ame ngopo? Lah apa mata melilit? Lho mata urip bareng aku melilit. Aja ngamukan, dungokno nek crito iki lho. Sapi mbok dol terus piye? Sapi dol duwike tak gowo ning kandang motor. Lho motor kok ono kandange? Toko motor sih jejer-jejer yuk. Deler motor. Lah yo hiler, ler motor iku. Hiler, hiler. Yes, pokoknya ada motor iku ah. Ya. Deler. Yo. Yo mong ya tak jotos iku. Jenenge apa? Yo iku mau deler. Apa? Deler. Tak goni deler. Tak go cukup motor Surapit. Suprafit. Yo. Ojo. Motor Honda lho, Honda. Suprafit. Suprafit. Honda. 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 Honda ya bahasa Indonesia, bahasa Jawa ya Honda. Pak, gua kowe gak seneng motor Honda. Ora masalah. Aku gak seneng motor Yomo. Yamaha. Yamaha nek kok Jepanan Jawa Yomo. Yo. Yo. Pokoknya motor Suprapit. Suprapit. Ya, Suprapit. Terus Suprapit tak cukup ke dealer, tak tuntun tekan Partomino. Pertamina. Pertamina iki nek wedok nek lanang Partomino. Iya. Iya, sing dodol lanang, dodol lanang Partomino. Nek sing dodol wedok ya Pertamina. Ya. Pokoke dadi kok dealer teko Partomino. Tak tuntun. Lah sebabe apa kok mbok tuntun? Aku ora iso numpak. Lah dalah. Lah kok tuku? Ora masalah nukone anakku are. Anakmu sapa? Ah, anakku rawan. Anakmu rawan anakku. Sing barepe kok? Cak barek kaya aku. Lho jare ndek iki kowe malah ape lunga kok nangis perkara rawan. Salah tompo perkara ning pinggir dalane tulisan gedhi. Apa? Rawan kecelakaan. Kamu kok rawan iku anakku. Nek iku mong kan salah paham. Tegese salah paham. Iku mong rambu-rambu lalu lintas. Oh, rambu-rambu lalu. Wes tekandone Partomino. Terus motor tak iseni bensin, yes. Piro? 50 liter. Lah lha. Mete ya motor anyar. Motormu iku tangkine ambane piro kok mbok iseni 50 liter? Ora masalah motor anyar. Suprafit iku paling mentok 4 liter. Tak iseni 50 liter. Lah kok mbok mot nok ndi? Soale tak ada jigen ki wetan. Lah kanggone jagani nek Surapitku kentekan bensin. Apa jagani nek bensin iku mang tuwek? Oh, terus go adus sae, Man. Lho terus? Engko kon nyulet. Benar tak mati. Iya omonganmu, kancane mentala, mentalane lho. Ya jangan dipaida. Ya. Bariku to, aku yang Partomino anakku tak bel. Wah, mati. Gak pecah. Mati. Lho bocah arep mbok bel ndase. Wajar dihukum kowe. Sok mati kowe. Tak ben iku lho nyek nganggo handphone ya ampun ya cah gaul kok. Eh, handphone ada suara cilik lho ngene ya ampun. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Iku jenenge handphone. Ya iya ada suara cilik ning tapi iku kuping lho. Handphone hand kuwi genggam pun suara. Suara sing nganggo genggaman jenis handphone. Suara sing digegem. Iya lah dai ora digegem. Beda karo telepon. Telepon. Tele kuwi ado pun suara.
telepon. Telepon, tele kuwi adoh pun swara. Dadi ne swara sing kok adoh jenenge telepon. Dadi ne adoh iku tele. Telegram. Telegram. Tele ki adoh gram berita, berita sing kok adoh telegram. Angger tele mesti adoh. Tele mesti adoh. Adoh. Apa meneh penontone sik adoh-adoh? Penontone tele-tele. Rese. Gak. Yo. Anakmu lho handphone. Anakmu iku tak bel. Cung, usul papane Martomino, cung. Ya Pak, ya Kang. Lah kenapa apa? Mbak bis. Heeh. Anakku teko jelek ning Martomino. Dadi anakmu numpak bis, bis mlaku. Jelek. Terus medun mak jelek. Anakmu mati, Man. Ngapa kok mati? Oh, bis buanter anakmu medun jelek mati anak. Ya Allah, omongane ra podo mahasiswane yo pacene. Astagfirullah. Alah, alah. Astagfirullah terus. Lah iki kok ora nangkep. Pembicaraanku ora ketangkep blas. Ya jangan dipaida. Ya. Bapak tidak bisa ya. Barang aku tengok jelek. Anakmu ngelerekno bis. Bis mandek medun. Bis anakmu medun marani aku. Bisa medun. Bisa medun wabak diasem iku. Wah, anakku sing medun nak. Insyaallah, masyaallah. Astagfirullahaladzim. Aku mon karo iki angel kok. Anakku medun jelek. Bisa mangkaro. Anak apa, Pak? Ayo, Bapak antar pulang, Cung. Saya ngomong ngono sapa? Anakku. Iya, iya. Ayo, Pak. Motor starter. Wer! Melaku 350. Lho, motor iku bolak-balik 350. Gua anter. Wong speedometer paling-paling 120 kok mbok angkat 350 iki piye? Tak tambahi dhewe. Tambahi meteran dhewe. Melaku jelas, yes. Tekan ngarep omah aku didokke. Dun. Bapak medun, Pak. Aku tak hubung-hubung. Bentisok. Ya jal motor. Jal motor surat. Karo pamer tanggamu. Mbak adol sapi remaja. Tanggo tuku surapi. Bondo. Wes bar diisi koparto minor. Anakmu teko. Terus kowe numpak bus. Kowe hepun. Terus terus. Bar iku jedet, anakku mubeng rayen. Wah, anakku itu ngombe wedang kopi karo nggone anakku. Wah. Wancen anakku tak akoni go. Apa? Gawe nama harum Sariman. Kok iso nama harum? Lho. Kok iso nama harum? Aku bar anakku nyepeda motor rayen niku langsung jenengku kondang arek. Lah iso kondang piye? Tanggaku do muni Sariman. Iku lho Sariman. Anake Sariman. Anake Sariman. Opo ngene wah, di motor anyar cah dadi kondang aku nek motor anak. Jelas. Bar aku tanggaku liwat sitok. Heeh. Ana oleh Kang kok nyeluk jenengku Sariman. Heeh. Sariman nabrak cagak listrik. Ora kondang piye anakmu? Hah? Ora kondang. Anakmu ani nabrak. Kowe kondang meneh nak ngene. Yeah. Motor tumpaki karo anakmu nek ratan gedhe. Yeah. Buanter. Ora ana tronton blusuki ngisore. Kowe jengenem tambah. Tambah piye? Almarhum Sariman. Iku ngene lho mantakan dari mantu. Sariman. Man. Not duwe. Aku ning kene. Kowe tak kandhani ya. Jenenge kondang lan nek ngene iku ora bener, Mang. Ya kena nukokno motor bocah. Tritung 1001 lho, Gol. Linggiyo tak kandhani kowe. Ingetno aku. Mo. Lah kenapa, Mo? Ora ngene wong. Iki tak omongi ape. Nukokno motor bocah kuwi kena. Neng carane aja ngono. Jenenge anak sing ugal-ugalan. Wabakmu lek kok. Apa? Ambune mayit iku. Aku bar mangan mayit ta piye? Ngarani kok. Ngarak-ngarakno bocah iki ya sing apik kena nukokno motor ning diatur. Bocah diwenehi apa kuwi kepinteran diwenehi kesopanan ben numpak motor lah ya tertib, numpak motor lah ya sopan. Ya ta? Ya. Iki penting, Man. Penting. Bocah iki kudu dikandani sing apik. Iya, wis ana. Kandani apa ora? Kandani. Lah, saiki ngene. Nek anakmu kok ancene wis mari, luka apa ora? Ya, sithik. Nek luka ndang apa iki ndang diperiksakno. Wis ya saiki ngene wae. Sariman, aja dipikir perkara anakmu. Nek sing wigati iso suwan ning kene, iki ning Ndawa. Ya. Dalemipun Bapak Marsono. Marsono duwe gawe mbuka krama Kang Putra. Oh iya. Iki nimbali kocek CS. Mulane karo atur biawara, Gol. Saiki dadi pikir wae lek nyambut gawe ning kene. Eh, karo biawara. Biawara apa nek? Sing do pengen nonton ketoprak konyek CS. Heeh. Sing ora iso maning daerah kene mergo tanggapane ngado-ado.
iso nonton yang layar televisi Indosiar mulai bulan Mei wis mulai tayang. Mei piye? Bulan Juli wis mulai tayang. Bulan Juli. Kase kepengin duwe CD, sepengin ngakesen nyetel kaset. Ana persediaan kaset Indosiar terbatas sekali. Ana bangsa nang sekitar 6 monggo sing do ngersake. Oh. Harganya? Harganya murah hanya Rp15.000. Iki kaset nalika kula punya CS Festival. Wonten Surakarta. Wonten dalemipun Bapak Anom Suroto. Ya. Wonten Timasan. Namung terbatas. Terbatas. Arep dengersake sumangga. Ya iki ora enek ning edaran. Ora enek edaran ning butuh iki kanggo perkenalan saja. Sing kepengin ngersakno pagelaran Konye CS. Jumat malam Sabtu jamnya 1 malam wonten layar kaca TV Indosiar. Ayo diaturi Pang Lipur. Nah, saiki Pak Sugeta sing pinter nyanyi Sariman tak pasrahno Sariman. Ya, terima kasih, selamat malam para penonton dan sekitarnya. Penonton yang aku dan sekitarnya itu. Selamat berjumpa kembali dengan saya Heru Sariman bersama ketek-ketek saya ini. Oh, atuh ngamuk. Bos. Tak gawe sing rame. Sebuah lagu apa? Sing lagi ngetren tahun ini. Nggih, sakniki pembukaan sik berame. Lagune Raja. Lagune Raja. Judule yang berjudul jujur. Monggo. Jujur. Bapak ibu hadirin sekalian, sebuah lagu jujur untuk jujur. Anda bersama Heru Sariman. Terima kasih. Jujur. Inilah bentuknya Mas Sariman yang akan bawakan sebuah lagu jujur. Jujur. Mas Sariman yang lahir dari kuburan Jolumut. Aku rombongannya Saiton Irojim, bu. Nah, bentuknya ngono tetap rasa nyanyi jujur. Maka jujur. Sebuah lagu jujur. Jujur. Ya, selamat malam para penonton, selamat berjumpa lagi. Terima kasih. Awan semua kami jumpa harus semangat lagi. Jujur. Hey. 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 Persembahan lagu jujur untuk Anda semua. Terima kasih. Jujur, jujur, pacul, cul. Gemblelengan nyungi-nyungi wakul-kul. Gemblelengan wakul glimpang sekane dadi salang. Ngamuk nah. Nyanyi kok rasa nyanyi lah. Jujur. Lagu jujur, jujur, pacul-kul. Ra ra ra. Iku gundul-gundul pacul. Enggak jujur-jujur pacul. Lagune ngene lho. Piye? Jujurlah padaku. Aku bagai burung di sana. Yang dijual orang. Kok ngono? Ora penak. Ku apa tunggale jujur-jujur pacul. Liru kuwi. Monggo Sidorondo. Sido. Oke. Sing nyanyi? Ya sembarang kalir sembarang dengar. Kowe. Oke. Sidorondo, Sidorondo, banget. Amo terus. Nek ketoke macem nek ora nganggo kene. Wah, cak gaul lek sowet gitu lho. Kayak kadane ora usah nganggo kene. Monggo. Pacet. Wong telu wis sangar dhewe aku, Go. Jan kaya buronan. Lho, kembar dhewe calon. Sidorondo, Bu. Nah. Sidorondo. Iki menika tuyul-tuyul kula. Ya. Salah masalah kalah barek ngene iku ya. Ora ada kok kalah barek. Kita bekerja sama. Bekerja sama. Oke. Lagu Sido Rondo. Musik. Hey. Ya golek bojo sing tresno welas
gawe loro ora murung saiki ne dadi rondo. Diaturi siji wae awak dhewe do dinteni Musa ning ngono. Jarene njaluk tambah loro-loro mesakno. Siji wae dinteni Musa ning ngono kok dhewe diuring-uring. Ayo matur nomo saya ning kono. Ayo siji wae ning kono. Ngiringi Tak pernah nampak ni kita berdua.